Kita neng leg-leg wae ningan. Alah, siapa sih? Kita. Oh iya. Sakian putane wis sakti tur mandraguna. Artine tanpa mic ana bisa suarane. Oh, nang. Berarti nganggo FM. Iya. Wis rese ning jero kedok. Bener. Coba kedoknya dibuka ning endi? Hobi. Cae. Nenan. Sawise priyanggaku. Kuwi ben. Jakarana ning tempat panggonan. Waduh. Cari dewek priyanggane aku iki lagi ngemban tugas. Waduh, sampe aku lagi ngemban tugas bae ta, Bun? Iya. Ora pragat-pragat. Wingi neng ngemban tugas maning ya. Iya, wingi Bang. Sakieun bangkene tugas. Ning tuku ani karang bale maning ya. Oh. Cai. Nenan. Kita ki cari dewek koli tugas saki pimpinan. Tugas siapa, Bun? Kita ki kongkon manjing ana ning sejarah ning umah. Oh, manjing? Iya. Arep pang bebasu-basu piring. Beli. Muteli berkat. Ora. Beres-beres jaburan. Butukuan. Goreng-goreng-gorengan, gorengan bakwan. Di sana pengobenge. Oh, bongke-bongke. Ora. Mas bongke. Tujuane ngaku. Lumaku manjing ana ning sejarah ning umah. Iwale sawiji kongkon nyandak yaiku sekaitah kepeleng tuan rumah. Oh kononnya Bud. Iya. Jadi kapan dilaksanakan? Iya. Bud. Cai. Nenan. Sebab sindaran tugas iku kudu tegas nang ya. Antarane pimpinan kelawan bawahan. Senajan jare basane bos tapi ki wong cilik. Terus kita gede kang lakapadane. Nanging wis dadi kewajibane kita oleh perintahan saking pimpinan. Oh ya ya ayo. Iya, yen nugane kaya konon tambah ning anduk. Senajan aku arep manjing ana ning sejarah ning omah. Kelawan tiri bendrong. Ayo gak bendrong. Bob tangane gerak bob kaya wong setruk. Jagung pokoknya kena sembut. Aduh, kayak konon. Lemes. Lemes dedes. Tapi kita rasakan seneng kini nang. Senangnya kena apa sih? Sawise kita mancing langsung dipai kalungan. Oh, dipai oleh-oleh. Iya. Oleh hadiah. Hadiah apa bae, Bud? Hadiah anak gedang. Anak jeruk. Anak kacang dawa. Wawa. Tapi anak rokoknya beli gunung. Oh ya. Putane picek. Oh, cai. No. Kita ki tugas wis dilaksanakaken. Oleh ki maksude pandapakaken. Kita ki oli-oli bantal. Oleh bantal. Iya. Yeah. Bantal arep digoreng. Ora. Arep dimasak. Beli. Arep dipepes. Butuh. Arep direbus. Ora. Arep dipakakon. Arep tak buat. Ning endi? Ning sedura awang-awang. Nyandak mana maring durang eta awang-awang. Maksude ning gendeng ka. Oh iya, terus cuman iya. Kita durung izin cai. Oh durung pamitan. Durung pamitan. Oh jadi kudu pamitan dimin. Iya. Karo sing duwe bantal konon. Bener. Ya mangga Bud kaya konon sih. Bapak ajat, ibu ajat, kita nyaluk waktu nih sadelan bae ayo.
settingan. Iya, mata pe settingan. Ya kita aja mata pe ngalur omene iya. Settingan. Maklum. Buta latihan. Arane siapa, Bu? Ya sapa ono dalan. Arane siapa? Ayo. Triwulan. Oh. Bapane siapa bapane? Bapak Waryono. Waryono anu, Emon Waryono iku. Tutup. Pak, Ibu, mau gak kita kiwis kumawaniku malancang? Oh, jukut bantah. Manjingan ini sejarah ini umai sampean. Benar, Mas Bobi. Iwali kita kibli, dukmet ketah, ketah. Orang met harta benda ini sampean. Ay, duti ya, Bongke. Orang jaluk mangan ini sampean. Iya. Iwar kita kingewer-ngewer gawane bantal kamu wujudnya mengkenen. Ya, ya benar. Namun bandalkan harta buang ikhlas, rito beli. Ya, untuk ikhlas, Mas Bongke. Ikhlas. Ya, iya. Rido. Rido. Iya. Ya wis, sadurunge bandalkan harta buang. Iya. Kita ki arem doakaken ing keluarga ning sampean. Ya, didongakaken Mas Bongke untuk Allah. Mugi-mugi ya. Sausnya sampean ngundang separa kaca cinta nada budaya diparingi waras, amin. Bergas, amin. Suki beras, amin. Langkah halangan kelawan rintangan, diake akan rezekine, diilang akan belaine, urepe makmur sampai tua nih anak putune, ora kurang sandang lan pangane, mugi mega diparingi pandan kelawan waringin, yen pandan iku mambune aroma wangi, yen waringin, waringin wit-witan kang gede kang bisa ayo mining keluarga ning sampean kabeh. Klesep. Selesep. Bapane ibune klesep. Ya sakatewu. Ya lumayan. Lumayan. Ku. Kowe Mas Bongke pengnei Mas Bong. Koyo. Aja kemu bae untune ompong. Ibu aja teku boral pisan kununang. Oh, boral ya wong iki. Iya. Matur kesuwun Bapak Ajat Ibu Ajat salaman. Ya ibu nek salaman. Ibu acat ya Allah. Ya wis nang, ana ucar basane Tirta Maruta. Yen Tirta. Tirtara ning banyu. Yen Maruta. Marutara nang angin, kawur dening angin kentir dening banyu. Ayo. Dilaksanakan ya cak iya. Beli dia utang. Beli dia utang kelawan pimpinan. Beli pimpinan karo Mas Bongke. Iya cak iya. Kita tuh pengen sesenengan. Oh pengen cecogetan. Pengen cecogetan. Anak batir. Tapi kita kini lebakan beli nyalira. Oh. Kita dua ni wadia bala. Mangga. Ayo bangsa neng guriam pada kumpul kumpul. Mana pada kumpul toh. Oh,
Mariani. Sekian ayo hiburan Bayu. Oh, jadi hiburan banyak ya. Iya. Karena lagi suasana aduh lebaran haji ya, Bun. Lebaran haji. Jadi kita kuburan bae ta, Bun. Hiburan. Oh, sing joget-joget. Sing goyang-goyang. Oh, ya mangga, aduh. Ayo. Ayo. Cari Mas panitia ne papa acara arep pada sawer nih, Bu. Mas Bongke, baturan anak kita, Mas. Ayo baturan anak kita, Mas Bongke. Ya wis, ayo.